Alah jancuk sinyal hilang barangnya apa no. Taek. Jancuk. Loh, lagi nyapa to, Mas? Ket malah sawang yuk gelisah ini apa? Aku bingung ya, Man. Ya aku kudu milih sing endi ya? Sijine nesu, sijine rewel. Mumet aku. Ya wis rasa dipikir lho ya apa lho. Wis ora tak kandhani. Kowe iki umurmu wis tuwek. Wis saiki tentono sak pilihan wae. Aja kabeh cewek iki mbok bodoni. Cewek iki ya butuh kepastian, ora kabeh-kabeh mbok jek chattingan, mbok gombali, mbok gawe ayem, sok kadang mbok jek idolan, tapi ujung-ujung mbok tinggalkan ngono iki ora mesake kowe. Pikiran ngono nek sok kowe dadi bapak anakmu wedok terus di PHP ini cowok-cowok ngono kuwi terus perasaan dadi bapak ngono piye? Iya sih. Iki wis wayahe rabi, Mas. Sadar lho kowe iki. Aku iki ame rabi goreng arep ngenteni kowe iki tok. Iya, dilongkas. Sesuk-esuk nek ora keturun tak rabi to nah. Lah kowe ora rabi-rabi lho, aku kapan rabine? Mikiro. Mikiro.